Dek. Ya, plek arep kumbang, kok ngesane dadi amoh moro tuwa bengok-bengok. Sujokno kerja ning sanyonan, ternerone ben ditandangi boloku. Ngene arep turu bangkong ora iso. Suwuk. Enek ora kancaku. Biasane kerja ning kono dandan-dandan. Ya iki amuh ora ndang tak dandani engko moro tuwa bengok-bengok enek engko. Porojo mlebu rono. Tak ongake sik enekno. Telere balkone siap arek engke ipak. Terus karo isine impeller dan sebagainya karo nu kirim ini Kindra ini karek ngecat ukur-ukur ya gitu. Wis siap iki kok iku iki iki kok ya karek ngetokne nang jet 1000 ya tenan ro ami wis ini nganti lempoh-lempoh oi kerja tenanan sing anu sing tuku akeh okay. Yo, siap. Wong arep ngoro uga kae iki. Tuku cecewu karo dadak-dadakne sanyu. Kae malah enek wong bungok-bungok nyapa, woi. Nyapa? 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 Alhamdulillah. Ada apa denganmu? Iki lho, Bos. Nah, iki mbok didandani. Isu-isu orang berangkong sanyo yang moro tuan bengong-bengong keluarnya biar keluarnya orang muncrat banter doyo doyo ngisi gelombang jadi orang bebek gak mau hati yo sanyo sak mi ya itu tak prete lagi wani lah tak banteng masa aku sungkan aru moro tuan piye yang ini ini iso nyebar lah iso balik orang iso terus piye penyakit lah awas sok panggah terulang kembali yo iki njin jaluk tang anu bantuan awakmu lah piye aku kerjaku megur duduk-duduk wesi yo tapi sanyo welek lho iki kon gawe piye neh. Iki piye iki lek esuk digawe gedhi iso muncrat banter ngono bebek. Jalukanmu ngono. Heeh, sik iki di obah, dimodifikasi lah. Heeh. Anu. Digawe ngene iki lah. Iki piye iki carane ngethokne iki? Kon iki sik iki sik kosong iki urung dicet iki. Oh, tak jukune sing wis. Dadi yo. Heeh. Dadi. Lah ngene kok. Apa iso turu bakong aku carane? Lah iki lho, sing dadi men. Wah, oh, rapi oh, men iki. Ya ya sing ngene iki. Iki aru iki kok bolongane kaceke. Wah, wah, yo double ping telu. Lah ning ngene iki moro to aku marem ngene di kelakne iwak pindang. Iku yo mesti lho. Iki. Lho ngene iki. Iki kari ngencepne iki. Kari ngencepne hooh karo ngelas ning kene titik-titik telu. Lah aku ora iso ngelas kok, piye iki? Wis gampang ku tak pasangi. Atas ono yo njaluk. Tak atasi awakmu sing bawahi. Heeh. Engko sing penting aja omong bose lek aku dandani kok dikon bayar aku yo. Yo hitung dhewe ngono. Hitung dhewe ngono lho. Wis wong mbayar mengene. Eh tapi yo kanca yo kanca dhuwit yo dhuwit. Iya yo wis ta lek arep awakmu yo ora apa-apa lho. Ning guni kok yo. Teh jangkrik bocah-bocah perak awon guluk ngene. Teh dhewe pisan ora sing wangi. Abot erang. Karapan akeh muni. Lah iki contone iki. Cincep ning ngene ngono ya, Bos. Heeh. Oh, lah dadine kaya apa to, Bang? Jalane aku ndelok. Dadine kaya iki. Ah. Wah, istimewa kok. Iki jan. Wis
semburane nyos. Iki wong dandak iki wong adoh. Wong iki lumajeng iki ra oleh. Yo aja iki nek wong aku kok biyo senene wong. Bengok-bengok ora nyang. Wis to, iki tak garap wae. Mek dilut nek nitik telu yo jane mekan. Mosok. Las iki loro, telu yo. Ngono dadine semburane jenyos wae. Iki engko sak engko yo. Apa? Tuku. Nek jerone piye iki jerone, Mas? Jerone lengkap iki alkon sak set iki alkon modifikasi apa? Alkon besi sing ini iki. Jeroane wis lengkap sak set. Engko sik tak bonusi lem ya to. Jenenge lem G. Oh, nggih ngelem ngene kene ben aja bocor ya to. Wah, nek tarane kok bolongane sak mene karo sak mene kok. Wah. Iki srene opo-opo iki. Duh. Iki dijajal-dijajal ana ya, apa aku penasaran nang ngene iki. Bolongane mene. Ndak pengen roh jeroane iki opo ae. Oh, ndelok sikno. Engko ora lengkap engko tok komplain aku ning omah. Iya, heeh. Aku ndelok kok iso nyembur banyu kipase piye ngene aku yo penasaran kan. Wis to, sudah. Aku arek karo ndodok ya, kesel aku. Mlaku kok ndi, Mas? Kok ngomah kono, rumah sate. Waduh, karo nggo motor koplingan ra iso nggowo. Ra iso nggowo. Mlaku wae kesuwen demi demi anake maro tuwa ya. Oh, lan nang omah dikumoki terus kok. Iki lho isine. Lah iki koyo adah roti ngono modele. Wah, nyemone yo. Iki lho. Iki iki apa iki sil? Iki toke mancepe nang ngene mancepe. Slup, wae mancep nang ngene slup. Slup wae. Enek pire barang kok ya. Ben ngepir-ngepir ngono. Kaya spring bed enak pire empuk ta sini. Iki tutupe. Tutupe ditutup ngene ya to. Iki mungkin mancep nang ngene. Mancep nang ngene. Terus dibau telu nang ngene. Iki kaya bau telu. Heeh. Iki ditemplek nang ngene. Tiga iki. Oh, kayak kuwi. Mek penak jane yo, mek ngene. Jane lenca yo penak. Ya yo, sing ra iso kuwi lho, sing angel. Yo. Kuwi deh kene. Yo, terus iki engko kene. Nah, baru ono iki deh kene. Sop. Wis wis ngene. Baru dikunci kae iki. Aku salah penasaran jajal iki aku. Yo yo, yo ngono. Jajal ngarep kono. Anu, tak gone gulungan kabelnya ya. Oh, wis. Jal anyo. Mantap. Kene lho. Ndi? Kene. Mriki to. Iya. Kene iki to panggene. Heeh, oh, ya pokoke mak dincep ning kene. Kene yuk men enek godhong-godhonge ngene. Jan kene go green kok. Sik iki aku tak jajal masang ya. Oh. Ning omah masang ora iso bowongoke neh aku kok mantep sluk. Kudu diset ya iki. Ya ora. Sluk mrene wis iki. Wis. Wis. Iki di WL ngono kok ben jo kena iki ngko dinamo ne kenean banyu koyo kobong mledos. Oh. Ya. Langsung muncrat rono ning arep ngono ya. Cek dikocok ngono. Kok ora diobat-abitne ya. Jajal aku ora iso nek kuwi aku praktekne. Iso mek obat to. Masuk. Wah, wis muncrat lho. Oh, engko tak cepne. Ini wis wis ya iki. Wis dijajal ya. Heeh. Cepno. Cek. Wah, kaya jin, botol jin ae. Bosok iki. Lah yo ngene yo. Ngene ndang gelis bek no ngene. Loro tuaku muarem go disang. Arep adus ngempakne sanyo. Lah ngene aku arep adus ya kene iki. Tapi yo piye? Yo iki ning kota angin lah. Dikei panggenan iki yo. Tak cepaki panggen mening. Iki kok mesti cepet ngene iki. Cepet yo mati. Ngempakne kok langsung murup ngono. Lho iya. Wes lah koyo ngene iki piye iki? Bantere. Oh, masalah. Wah. Aku langsung digoreng iki wak iki nang dowo iki. Lah yo omong-omong aku yo ngrasakne. Ngono ya. Heeh. Lah ngene ya sak menit blek gedeng ngene kok. Gedeng wis sak menit blek. Oh ya iki tau oleh ora iki? Oleh tau be oleh. Iki kok listrik kok setrum jual kok. Lah nek sawo gere ya pengen ngombe ya jane aku. Iki bukan ngene iki. Asik besar wis perak iki. Jomong ngene. Wes to ngene sedina ping papat gelem adus aku. Umur tuwa. Wes ora kon nimbo neh. Umur tuwamu iki ora mulengmu. Heeh. Oh, oh. Sip. Aman terpercaya iki pokoke iki. Nggih. Wah,
harus yakin 100% mantep iki aku kok. Sip ya. Oh, tak gawe. Yakin semua. Tak gawe ini kok. Oh, kok iso iki koronane ya. Oh, wis cepet. Oh, mbah iki. Loh, lah kok ceblok. Piye? Wah. Bangkrut iki. Heh, ceblok. Apa ini ceblok? Iya parah loh ini. Lah ini elek ceblok ini. Salah sini iki. Wis tanggunganmu aku sing penting dandane sanyo iya to. Wah ngono ya wis mani sepati buang ya. Lah aku ora ndemok apa-apa iki kok demok dhewe aku ya ora nyawo-nyawo. Yo alah niat bantu kanca malah yang seneng mulute ngene iki. Sanyo ku didandang didandani. Ora melu mangan nangka kena pulute. Lah piye? Wah. Yo wis ngono koyo ngono. Engko tak obohe wis. Gampang wis. Yo. Ya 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 corona. Oh, demi awakmu aku mbuh kok. Ayo garap. Diomongiku ya, maremku ya kuwi. Sopo awakmu e? Iki diamanise ning jero. Heeh. Wis garap nang awakmu. Dino mari to, Mbok. Aku sedino mari. Alah 5 menit mari. Sok. Iya, Mas.